Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa dan sahabat-sahabatku semua. Saat ini saya berada di sebuah masjid tua dengan arsitektur Islam Jawa kuno, yang di sini masjid tersebut dibangun pada masa Kerajaan Demak, dan letak masjid ini adalah berada di Dusun Kauman, Desa Gogodalem, Kecamatan Beringin, Kabupaten Semarang. Masjid yang bernama At-Taqwa ini sudah sangat tua sekali, namun masih meninggalkan jejak tempo dulu, yaitu bangunan-bangunannya masih terlihat asli dan kokoh berdiri di Dusun Kauman Gogodalem ini. Pemirsa yang saya hormati, seperti kita ketahui bersama bahwa perkembangan Islam di Jawa sangatlah pesat, sehingga salah satunya meninggalkan jejak tempo dulu sebuah bangunan masjid tua di Dusun Kauman Gogodalem ini. Kemudian nanti kita akan ajak pemirsa semua untuk melihat secara langsung seperti apa kondisi masjid tua ini, dan ciri khas masjid tua ini masih sangat melekat sekali, persis seperti Masjid Demak yang berada di Demak, Jawa Tengah. Nah pemirsa, sekarang saya akan mengajak pemirsa untuk melihat dari dekat isi atau ruangan di dalam masjid tua ini, yang di depan sudah ada sedikit renovasi ya, namun khas atau ciri khas masjid ini masih tetap diabadikan, masih tetap asli yang berada di dalam. Mari kita sama-sama ajak pemirsa untuk melihat secara langsung dan secara dekat seperti apa isi dari masjid At-Taqwa ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah pemirsa, saat ini saya sudah berada di dalam ruangan masjid. Yang kita lihat di sini semuanya masih asli, terbuat dari kayu jati zaman dulu yang sangat tua, dengan tiang-tiang penyangga yang cukup kuat, dan persis sekali Masjid Demak yang berada di Demak, Jawa Tengah. Masjid Demak kita tahu bersama bahwa adalah peninggalan Islam yang dibuat oleh para wali, dan inilah juga masjid yang arsitekturnya sangat persis dan mirip dengan Masjid Demak. Kita lihat pemirsa, atapnya pun masih asli, terbuat dari kayu jati. Kemudian ini ada tangga naik untuk menuju ke kubah. Jadi oleh masyarakat sekitar, masjid ini masih dilestarikan keasliannya, dan juga bangunan ini masih kokoh dan bisa dipergunakan sampai saat ini oleh warga dan masyarakat Dusun Kauman, Desa Gogodalem. Oh ya pemirsa, bahwa masjid ini, akses jalan yang menuju ke masjid adalah, kalau pemirsa berada di luar kota, kita lewat tol, lewati saja tol yang keluar dari exit tol Bawen atau exit tol Salatiga, kemudian menuju ke arah utara, yaitu tepatnya di Kecamatan Beringin. Kemudian setelah itu sekitar 10 km dari Salatiga itu ada Pasar Beringin, dan ke utara lagi sekitar 4 km, disitulah ada Desa Gogodalem, kemudian masuk kiri sampailah ke Dusun Kauman. Kemudian pemirsa, bahwa masjid ini
sangat kental sekali dan sangat erat sekali hubungannya dengan perkembangan Islam di Jawa Tengah dengan ciri khas bangunan Masjid Jawa, dan bisa kita lihat tadi seperti berundak bertingkat ya, seperti Masjid Demak, dan itulah ciri khas daripada masjid tempo dulu pada zaman Kerajaan Demak. Pemirsa yang saya hormati, perlu kita ketahui bahwa area ini, tempat ini tidak jauh dari lokasi Masjid Demak. Kalau zaman dulu orang akan berjalan kaki atau menaiki kuda jarak 50 km tentu saja tidak jauh kalau zaman dulu, karena semangat dan niat para pesyiar Islam yang sampai ke daerah ini dengan jarak 50 km dari Demak, cukup wajar bila di sini dibangun sebuah masjid kuno. Pemirsa, kita lihat di sini bahwa dinding-dinding ini sudah diganti dengan tembok ya, yang dulunya aslinya di sini adalah kayu jati karena mungkin proses usia sehingga direnovasi oleh warga, diganti sebuah tembok, dan kemudian dilihat di sini ada tiang 4, tiang yang cukup besar ini kayu jati, kalau istilah Jawanya adalah soko guru. Tiang 4 ini sangat berdiri dengan kokoh dan masih asli kayunya. Terlihat di sini cara menghaluskannya masih belum begitu halus ya. Ini kalau istilah Jawanya dulu memakai alat yang namanya kampak banci. Jadi kampak banci itu dipahat seperti itu sehingga masih terlihat tidak halus. Dulu belum ada alat yang modern sehingga terlihat di sini masih kelihatan belum halus. Dan pemirsa ya, kita lihat di sini ada tangga, nanti saya akan menaiki tangga ini. Ada apa di atas sana ya, tangga yang menuju kubah ini seperti apa di atas. Saya akan menaiki tangga untuk melihat ruang di dalam kubah. Kayu tangga ini masih sangat asli ya, masih peninggalan dulu, kayu jati juga. Bismillahirrahmanirrahim. Nah pemirsa, ternyata di dalam kubah ini sangat luas ya, sangat luas. Namun di sini tentu saja bertujuan untuk membersihkan sehingga dibikin tangga ini naik. Dan kayu-kayu di sini masih terlihat asli, hanya kemungkinan ini genteng-gentengnya aja yang pernah diganti. Kubah Masjid Al-Ittihad ini, At-Taqwa ini masih asli peninggalan zaman dulu. Sekitar ukurannya kubah ini 4x4 ya, dengan ketinggian sekitar 3 meter ya. Jadi inilah kubah di Masjid At-Taqwa, kemudian masih dalam kondisi yang sangat kuat dan berfungsi sampai sekarang. Kayu-kayunya usuk, masih asli semua nih pemirsa. Baik pemirsa, saya akan turun kembali dengan tangga ini.
Nah, pemirsa, di sini saya tepat berada di mimbar Masjid At-Taqwa ini. Mimbar ini masih buatan zaman dulu beriringan sama dengan pembuatan masjid ini yang dibuat sekitar tahun 1300-an atau 1400-an. Nah, di sini terdapat juga tombak atau tongkat imam yang juga peninggalan zaman dulu seiringan sama dengan masjid ini. Jadi ini mimbar ini masih asli, masih peninggalan zaman dulu yang dibuat bareng dengan pembuatan masjid ini. Nah, pemirsa, inilah masjid tua ya, peninggalannya masih semua asli, bahkan atap-atapnya pun masih berupa kayu jati yang disusun dengan rapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang saya hormati, di sini di sebelah saya ini ada seorang bapak-bapak atau sesepuh warga dusun Kauman yang dipercaya sebagai pengurus masjid, yang mana akan menjelaskan bagaimana masjid ini dulunya berdiri dan juga sejarah-sejarah singkat daripada masjid At-Taqwa ya. Monggo Pak, dipun jelasaken sejarahnya. Kemudian sebelumnya saya perkenalkan dulu, namanya sinten Pak, namanya? Pak Muhammad Aksin. Pak Muhammad Aksin akan menjelaskan sejarah singkat berdirinya masjid At-Taqwa ini. Monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Di sini nggih nyun sewu bahasane campur. Kula nek kon bahasa Indonesia terus ya ora lancar. Nek ya pokoke campur ya Jawa ya bahasa Indonesia, saged kula ngaten. Wonten ing mriki kula dipun tanda tengeri kalian tiyang sepah kula Muhammad Aksin. Wonten ing mriki jabatan kula sebagai pembantu imam utawi badal imam. Nah, sing ingkang dipun wastani badal menika nggih menawi imamipun ingkang nembe ingkang pas menika nembe tindakan. Lah menika insyaallah kula ingkang badhe ingkang nderekaken wontenipun salat maktubah wonten ing mriki. Alhamdulillah wonten ing saat sonten menika kawula dipun wonten tamu saking panjenenganipun Mas Aris nggih. Mas Ari saking CTD. Lah menika menangkletaken masalah kangge wontenipun riwayat masjid wonten ing Masjid At-Taqwa ingkang wonten ing dusun Kauman, Desa Gogodalem. Masjid At-Taqwa menika asal mulanipun menika saking panjenenganipun Mbah Marto Ngasono. Rumiyin menika masjid niki mboten wonten mriki, tapi wonten Kedung Larang. Nah, berhubung panjenenganipun ingkang kagungan masjid menika panjenenganipun aslinipun panjenenganipun Simbah Marto Ngasono. Lah, wonten ing Kedung Larang mriku di samping panjenenganipun Mbah Marto Ngasono niki mbaku masjid nggih ugi kagungan pondok pesantren ingkang wonten ing mriku. Alhamdulillah wonten mriku ngrembaka sae. Lah ngantos dumuginipun wonten ing setunggaling wekdal panjenenganipun Mbah Marto Ngasono menika gerah. Salajeng panjenenganipun Mbah Marto Ngasono menika kagungan putra kalih ingkang asma Raden Bagus Mertawangsa lan panjenenganipun Simbah Raden Ayu Dewi Suni. Lah sasampunipun ngaten panjenenganipun Mbah Marto Ngasono menika pinuju gerah ingkang putra kakung ingkang nama asma Mbah Raden Bagus Mertawangsa menika sowan dhateng ramanipun. Sang Rama niki panjenengan mun gerah ingkang kados ngaten upami masjid niki kula boyong dhateng pesantren ngoten dos pundi. Nah, panjenenganipun Mbah Marto Ngasono menika nggih marengaken berhubung panjenenganipun Mbah Marto Ngasono nggih pun sepah. Lah niku sak dipun parengaken. Lah sasampunipun ngaten
Saestu panjenenganipun Mbah Bagus Mertawangsa menika nembe minggah mendhet napa nggih mustakane. Nembe mendhet mustakane salajeng dipun beto wangsul dhateng santren. Nah, pun ngoten ingkang rayi ingkang asma Raden Ayu Dewi Suni niki ingkang mukim wonten ing mriki. Lah menika ugi sowan pedhateng panjenenganipun Mbah Martongasana. Lah sak sampunipun dugi mriku menika sowan dhateng Mbah Martongasana niku panjenenganipun Mbah Raden Bagus Mertawangsa nalika panjenenganipun Raden Ayu Dewi Suni sowan menika tasih wonten mriku namung panjenenganipun Mbah Bagus Mertawangsa mboten mangertosi nek adike niku sowan Kang Rama ngoten. Salajeng panjenenganipun Mbah Raden Ayu Dewi Suni matur kalian Sang Rama panjenenganipun Mbah Martongasana. Dos pundi Rama menika panjenengan nembe gerah ingkang kados ngaten kok malah Kang Mas Raden Bagus Mertawangsa kok nggadahi pokal badhe mboyong masjid dhateng santren. Lah jawabipun Mbah Martongasana, ya pancen tak ijini tak kon mboyong mrono. Lah kowe wong anak wedok apa ya kowe ya pengin. Nggih nek panci Sang Rama niku ngijini, ngrestoni, kula nggih pengin wong padha-padha anak. Saestu sasampunipun ngoten Mbah Raden Bagus Mertawangsa sasampunipun mendhet molone mustakane masjid niku dipun boyong dhateng santren. Salajeng Raden Ayu Dewi Suni sasampunipun matur Kang Rama nika terus kondur mriki. Kondur mriki dugi mriki terus mentong tung masyarakat ngempal. Nah, sasampunipun masyarakat ngempal menika Mbah Raden Ayu Dewi Suni ngendikan niki nganus dulur niki sedaya masyarakat kula kempalake niki masalahe kula jak tata-tata dhateng budal dhateng Kedung Laran saperlu mbidali masjid dipun boyong dhateng mriki. Saestu alhamdulillah niku terus terlaksana terus sasampunipun ngaten nggih masyarakat ngumpul terus jak boyong mriku masjid dipun budal boyong dhateng mriki. Wonten ing tengahing perjalanan niku tepatipun di Gunung Singkal. Gunung Singkal niku sak ler Kopen niku wonten gunung sekedhik ngoten. Lah wonten mriku ketemu kalian sang Kang Mase ingkang asma Raden Bagus Mertawangsa niku wau. Ingkang mendhet mustakane masjid niku wau. Lah wonten ing mriku lho piye Dik wong masjid ki arep tak gawa ning santren kok malah wis kok disiki wis mbok budali kok gawa ning gogo dalem ngoten. Lah wonten ing mriku ngantos ndadekake ya antarane padudon antarane Kang Mase lan adike. Ngoten. Lah tekan mriku ngantos antarane Kang Mase kalih adike niku ngantos akad sumpah aja nganti pisan-pisan besanan antarane wong wetan kali karo wong kulon kali aja nganti besanan nganti teka turun pitu. Niku permasalahane niku. Nah saestu nggih di antara kedua niku wis sepakat. Mula nggih dugi spriki niku ya wong khususe wong gogo dalem niku nek bisanan karo wong daerah wetan kali niku kok ketoke iki ya cocoke kurang 100% ngoten lho dugi spriki niku. Lah dados pendiri masjid ingkang kagungan masjid niki mboten Mbah Nitinegoro tapi Mbah Martongasana. Lah ingkang mbaku wonten mriki niki panjenenganipun Mbah Raden Ayu Dewi Suni. Lah Mbah Raden Ayu Dewi Suni putrane Mbah Martongasana niki dipun pundhut putra mantu kaliyan Mbah Nitinegoro. Kraton nggih. Lah Mbah Nitinegoro niku asal mulane niku asli saking Karawelang saking Kaliwungu. Namung keturunanipun saking Raden Santri, saking napa saking Yogya napa saking Solo niki kula dewe nganu ketake dereng kirang terang niku.
Memang sing asline panjenenganipun Mbah Nitinegoro niku saking Raden Santri sing pusate mangke ketemune wonten gene Sunan Kalijogo. Lah tentang usia masjid kula niku nek dikon crita ngeten nggih saged kira-kira mbuh kaya ngapa menurut napa nggih menurut critane Mbah Biyen ingkang kula tangkep niku saged ngeten. Cuman menawi dipun tangkleti masalah taun, kula mboten saged matur. Namung kawula emut ngendikane piyantun sepah biyen riyen niku beduk niki sing rupi beduk niki biyen-biyene asal mulane niku kayu setunggal. Kayu setunggal dipun potong dados 3. Ingkang bongkot niku wonten pring ngapus, niki ingkang tengahan, ingkang pucuk niku wonten Demak. Lah mula wonten pring ngapus niku beduke meh sami kalih niki, cuman mriko rada penjol margane mriko bongkot ngoten. Lah sing Demak mriko niku ya alit. Ning ketoke sing Demak niku pun di museum ketoke. Nggih niku. Nah niki alhamdulillah tasih langgeng niki tasih dipun niku tasih diginakake dimanfaatke. Pemirsa, kita ketahui bersama bahwa bangunan masjid ini sangatlah tua, dibangun sekitar tahun 1300 atau 1400. Peninggalan-peninggalan di masjid ini tentu saja sangat menarik karena usia yang sangat tua. Tapi ada satu lagi yang sangat menarik dan sangat unik. Di sini di masjid ini ada sebuah Quran yang namanya Quran apa Pak? Blawong. Quran Blawong. Quran Blawong itu apa? Biar dijelaskan sama Bapak ini. Nggih, matur nuwun. Panci wonten mriki tinggalan hingga peninggalanipun panjenenganipun Mbah Wali kala rumiyin ingkang dipun wastani Quran Blawong. Quran Blawong menika Quran tulisan tangan yang ditulis dari beliau Simbah Wali Jamaluddin. Mbah Jamaluddin niku ingkang wontenipun sakmenika dipun makamaken wonten ing makam duka. Makam duka menika saking mriki saking masjid mriki arahipun ke utara kirang langkungipun 700 meter dari sini. Lah ingkang dipun wasani Quran Blawong menika alhamdulillah wonten ing mriki menika dados sebagai pedoman hidup bagi masyarakat Gugu Dalem dan alhamdulillah masih dilestarikan untuk membacanya. Alhamdulillah wonten ing mriki dipun wontenaken jamaah pembacaan tabarukan Quran Blawong menika dipun wontenaken selapan sekali atau 35 hari sekali, yaitu jatuh pada malam Senin Wage. Nah niku nggih, Al-Qur'an bisa keluar itu setiap 8 sekali setiap malam Senin Wage dikala dari masyarakat itu mau tabarukan Quran Blawong. Saya kira begitu dan semoga menjadi perhatian kepada rekan-rekan semuanya. Matur nuwun. Lah alhamdulillah wonten ing mriki niki nggih kula nggih matur nuwun sangat ya muga-muga menapa ingkang dados maksud lan tujuan panjenengan niki pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten mekaten lan semanten rumiyin mangke menawi wonten kelonggaran utawi hal-hal sanes saged dipun tangkletaken. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi pemirsa dan sahabat-sahabat semua penjelasan dari Bapak sinten namanya tadi Pak? Asin. Bapak Asin yang di sini bertugas sebagai pengelola masjid dan pengurus masjid di dusun Kauman Gugu Dalem ini. Masjid ini kita ketahui bersama cerita dari Bapak tadi sangatlah tua. Jadi dibangun pada masa kerajaan Demak nggih Pak nggih. Maka dari itu sangat mirip sekali bentuk dan arsitekturnya seperti Masjid Demak. Semoga saja
video kami ini bisa bermanfaat untuk sahabat-sahabat semua. Dan inilah jejak tempo dulu yang masih tersisa dan masih dipergunakan oleh warga sebagai tempat ibadah umat Islam. Terima kasih dari kami jejak tempo dulu, dan semoga bermanfaat. Mohon subscribe-nya, like dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.